sing rada berkelas. Berkelas kuwi ora merga jabatan lan kedudukanmu. Berkelas kuwi ya ora merga fasilitas mewah sing mbok duweni. Berkelas kuwi sejatine wong sing duweni etika lan sopan santun, duweni hati nurani lan ngajeni marang sapa-sapa sing neng sekitare. Sing urgen Anda sopan, kami segan. Ojo gumen yen ora gelem keweleh.